Moli iki wis ora sabar apa jenenge jak dolanan wae. Jadi ngono kuwi lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini bersama channel Agung Nur Saladin ini yo lagi bangun tidur. Tangi turu malah buntu iki lho, maksude ora ono ide-ide gawe konten apa kayak tadi bangun tidur. Aja lali ngopi pahit to ben engko mikir konten-konten iki sing digawe ning hari ini apa wae, karena saya selalu menyajikan konten-konten sing apa istilahnya wakeh banget ya di 5 channel saya, termasuk semua channel saya itu tak upload banyak video ya. Ono hiburan, edukasi, ono tip yang bermanfaat, ono kehidupan sehari-hari, ono hewan dan peliharaan, pokoknya wakeh lah. Tapi ide-ide konten sing kepiye lur, kayak apa masukane lur, iki kayak buntu iki pikirane iki lur. Ora duwe ide, kentekan ide iki. Engko bar iki bar ngopi ya muga-muga duwe ide-ide cemerlang gawe konten apa kayak ngene. Soalnya kan lho urung duwe kameramen dhewe lur. Jadi repote ra umum ya. Jadi untuk 5 channel sing tak kelola. Sebenarnya iki 7 channel, tapi sing tak kelola itu 5 channel. Jadi sing wis monetisasi iki 3 mau 4 channel, sing belum monetisasi 2 channel. Jadi mumet lur nek 5 channel itu harus apa istilahnya konsisten upload, ataupun basa ning agamaku iki ning bahasa Islam itu konsisten upload ataupun istilahnya istiqomah. Jadi apa istilahnya alon-alon tapi tetap dilakoni ngono lah. Ngono iki wangel ya. Dadi ngono lur. Nah ini kayak ide-ide konten apa lur, jadi sih seneng ide konten berpetualang ngono kan ya ono Moli ya. Nah biyen kuwi berpetualang iki isih ono si sapa Momo iki berang-berang ya. Tapi saiki ya sarungane tangi turu cah sarungan. Saiki urung ono ide iki tangi turu cah buntu engko nek bar ngopi ben pikirane cemerlang. Ben pikirane cemerlang. Pokoknya video apa adanya sih ya lur. Ya wis isone ya gur ngenai ide-ide ngene iki. Maksudnya video ngene iki ora iso sing video mewah-mewah kaya YouTuber liyane, dadi ya wis vlog-vlog harian ngene iki lah. Lur, ya sing tak teruske engko meneh lur. Di kelanjutannya iki ya. Lagi tak teruske ya lur ya. Engko iki rencana iki ngono lho. Ngonten ngono iki wis bar ngopi wis rada duwe ide ya. Bar ngopi rada duwe ide. Ati arep ngepreng Moli iki mon kae. Sing biasa tak upload ning video shot kae. Ngepleng Moli sing tak jupuke Moli. Di video anu sik ya, sik tak siapne. Taline. Ditali Moli iki ditali iki mobil-mobilane nggone adikku tapi ditulanan Moli. Nah orang ngono adikku ngono keponakan iki keponakan. Lho, engko bar iki ngenggoni klambi si Moli. Terus engko jak ngonten. Wah, wis Moli wis ra sabar. Pengen metu ya. Lah kalau dipakani malah diawat-awat tak boleh mon. Kayak Moli ya. Kowe dipakani malah diawat-awat tak. Masih bersama si Moli. Ya Mol, kene Mol, metu Mol.
aja sarungan ya. Dadi konten sederhana wae ya. Kayak pemandangannya mburi kono kae yo jos ngono lho. Pemandangan pegunungan. Sepilke. Moli. Ayo metu. Keluar. Salim sik, salim sebelum keluar, salim sik. Mon ke moli iki. Apa? Njaluk metu. Njaluk dipijeti. Kayak pemandangannya langitnya biru cerah. Kayak bar panen apa iki? Kene iki mau parine wakeh bar dipanen iki ngene. Para petani iki perbukitan menurah kayak kono kae. Wah, es ngono kuwi. Ya metu mal. Keluar mal. Metu mal. Ayo ngonten. Yo. Ya rene kok. Iki nek ora di anu cok mlayu dhewe soalé nek ora dibojaki, nek ora digendong. Ini. Nah, jaluk gendong ini iki. Oke, jaluk gendong ini iki. Motore petani iki mbok jerone apa iki? Jero apa jenenge? Jerone kandi obah-obah paling iki bar saka pasar tuku mentok nek ora pinter iki. Nah, iki ya dulur wis tak teruske iki. Lah iki saiki stage karo Moli iki wis ana. Dadi si Moli iki bar tak cipuk saka kandang tak kei baju sama katok sama celana. Oke, Moli. Moli ya, anteng. Oke, Moli ki nek di video, nek di syuting ki ngono lho. Di setengah manja ya. Manja ngono. Dadi napa meneh nek aku ngomong iki karepe kon meneng. Ora oleh ngomong. Marah-marah. Aduh. Ora mudah-mudah. Aduh. Karepe ora oleh ngomong lho. Kon meneng wae karepe ora oleh ngomong. Dadi si Moli ngono kuwi, karaktere Moli iki aku suapal saking ngapale. Ya ngene iki lho. Nek ora duwe ide gawe konten wis pokoke konten apa anane ya. Konten apa adanya, konten sing mbuh kuwi bermanfaat, mbuh kuwi menghibur, mbuh kuwi sing apa kayak dadi sing sekirane seneng ya di-like ngono wae. Simpel. Konten aja wangel to. Konten simpel wae, konten simpel sing penting konsisten. Kontene simpel wae ya. Simpel konsisten karo apa sing penting kanca-kanca do seneng. Para sedulur Agung Nur Saladin Sans ya sedulur Agung Nur Saladin. SANS diwaca Sans. Jadi fan subscriberku iki kadang nang kolom komentar sedulur Sans. Aku yo bingung SANS sedulur Sans iki apa? Sans iki apa maksudnya? Jebule disingkat sedulur Agung Nur Saladin. Jadi fan para penggemar YouTubeku ataupun para subscriberku iki cok ngono kuwi. Moli anteng. Kalau nek dielekke malah lo syukur kejeduk syukur kejeduk anteng to ya ngono kuwi jak syuting senenge ra umum iki dadi nek biasane tak upload nang video-video nganu to apa video short saiki kan tak upload nang video panjang aduh dicakar apa nih mripatku aja mal anteng mal Moli anteng usil iku lho rambuté ngasih diwalawul kowe lah kon anteng ngayal Moli iki midun ora sopan kok Moli iki dadi ngono iki rencana durung duwe kameramen jadi videone isih ala kadarnya durung ono kameramene. Jadi sok nek wis ana kameramene insyaallah rutin gawe video-video tiap hari ya. Sedangkan iki ya rutin tapi kan video short, video pendek ya, tapi nek arep video panjang iku ya harus
Paling ora kan 5 channel, aku 5 channel, jadi setiap channel itu tak upload 3 video, 3 video, 3 video per hari. Jadi ono 9 sampai 12 video sing tak upload. Jadi mbok kuwi berpetualang, mbok kuwi vlog-vlog keseharian, mbok kuwi hewan dan peliharaan, pokoknya wis campur. Karena apa? Saiki ora tak konsep ya gawe YouTube, ora tak konsep karena tak konsep wingi-wingi tak konsepi malah hasilnya luput ya. Hasilnya tidak sesuai keinginan ataupun sesuai target. Jadi tahun-tahun mulai sekarang sampai berikutnya arep tak arep awur-awuran, channel iki awur-awuran ya mbuh kuwi video apa, upload video apa, upload ngono ya. Karena apa? Semakin banyak uploadan, semakin banyak video ya kuwi karyawanku, video-video kuwi karyawanku. Semakin banyak video, semakin banyak pula gajinya. Ngono lho, karena karyawane akeh ya sing nyebar seluruh dunia. Karena platform YouTube itu tidak hanya di Indonesia, karena platform YouTube itu seluruh dunia ya. Mau negara mana, mau benua mana, dari benua Asia, Eropa, benua apa kabeh lah, benua apa wae gitu. Ngono kuwi. Jadi apa ya? Golek konten iki ora gampang, golek nes sing disenengi seluruh dunia iki ora gampang. Ya malah. Dan alhamdulillah si Molly, selama saya mempunyai kemarin Momo, si berang-berang Momo, dan sekarang ada si Molly, si Monke Molly, itu ternyata apa nih? Peminatnya wakeh ataupun audiene atau penonton itu wakeh. Setelah tak delok ning analistik kuwi ono Amerika Serikat, ono Brasil, ono apa ngendi Vietnam, Thailand, Filipina, Jepang, Korea, ono negara-negara Uzbekistan, ono Brasil, India, ono wakeh ya ternyata ya. Jadi yang menyukai Monke Molly itu ternyata ya juga banyak. Ya tidak cuma di Indonesia saja. Jadi persentase yang pertama paling ya Indonesia, yang kedua ono India, ono Vietnam, ono Amerika Serikat, ono Brasil, ono apa wingi kae. Ono Jerman. Wah, kayak ternyata ya sing seneng mon kayak iki ya. Jadi ngono kuwi lho. Jadi iki apa jenenge? Vlog-vlog buntu tangi turu ra iso mikir iki mau teko gawe vlog ngene iki ya seadanya. Engko bar iki gawe apa meneh. Pokoke ora tak konsep saiki. Tak konsep malah hasilnya luput dan saiki video awur-awuran sing di mana sing penting menghibur, sing penting mbuh kuwi menghibur, mbuh edukasi, mbuh kuwi video-video ala kadarnya, sing penting natural wae lah, ngalir apa anane ngene iki. Lah dadi kehidupanku sehari-hari, tak video kehidupanku sing bersama Molly, bersama perkututku kuwi tak video. Dadi ora tak konsep saiki. Urip itu kok digawe mengalir apa adanya ngono wae. Lah iki ta nek apa ngerti. Ngonten ya ora macak, urung ngadus ya urung apa-apa. Lho, klambi aja nggawa klambi ini komunitas GPH. Guyub Perkutut Hanuman iki dikeki kancaku Mas John Kendal. Ya sarungan ngonten. Dadi ora usah macak sing neko-neko apa anane wis ngene iki. Perkara kuwi ana sing seneng kontene awake dhewe apa ora, kuwi lho malah Molly mlebu sarung iki piye iki. Mlebu sarung iki apa kok? Molly mlebu sarung. Mlebune sarung kae. Ya Molly ya. Wis pokoke perkara kuwi ana sing seneng apa ora, kuwi sing terpenting kuwi awake dhewe konsisten. Niate apik mesti hasilnya apik ngono wae. Ya wis ngono lho. Ngono wae dhisik ya. Iki Molly iki wis ora sabar apa jenenge jak dolanan wae. Dadi ngono kuwi lho. Si kelakuane si Molly ya memang ngono kuwi. Jahil ya memang ditargetke apa-apa memang di garis ke jahil ya ngono kuwi. Engko bar iki tak rencana iki arep gawe konten prank karo Molly. Jadi Molly aku gawe topeng sing apa gorila monyet. Nggo monyet tapi engko arep tak prank bar iki ning videoku piye posisine Molly nek tak prank kepiye. Jadi kayak malah mlebu sarung. Molly. Aku nek tak prank nggawa topeng iki posisine kepiye ataupun raut muka maupun gelagate iki kepiye engko simak wae
Tapi nang video iki ya, video selanjutnya bariki jadi simak terus dan ojo lali di-subscribe, di-like, di-komen video ala kadarnya, video opo anane. Pokoknya nggawa pemirsa kabeh sehat selalu, tak dongake sehat selalu. Oke rezekine, banyak rezeki yang barokah yang berlimpah. Amin amin ya rabbal alamin. Oke konsep awur-awuran, konsep ombok anane dari wong desa kaya aku iki. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.